11 juta tak kei 6 Mas. 6 ki apa ae, Mas? Paket kombinasi. Kok kombinasi ki apa ae? Kombinasi ya, Heeh. digawe ruangan, digawe dapur lengkap pokoknya Mas. Oh, ngono kuwi maksude. Jajal apa ae? Tak kei rak piring. Kok mening-men ki? Ya, jos ta Mas. Ya rak Oh, iya, piring iya. jumbo gede enggak ada lawo. Mm-mm. Ya toh? Iki. Oke. Nah, nomor loro iki Mas. Tak kei meja rias tinggal ngisi kamar. Wis komplit kursi, Mas ya. Mobil kunci. Iki sak motivasi enggak ada baju ya kena. Oke, Ya. siap. Ki kayune apa, Mas? Kaine jati no. Oke, heeh. Kalau iki tak kei rak sepatu, enggak ada sepatu, helm. Masuk toh? Oh iya, Ini mening. nomor telu. Heeh. Papat nggih mangan no. Oh, meja makan, nu. 6 kursi, gitu. Wah, motifnya marmer ya. Ini kayu jati don. Oh iya Iya, ya, toh. asli ya. Ini marmer asli, bukan ini gak hilang mas. Oh iki. Iya toh? Oh iya ya. Ini nomor papat, Heeh. 5. Apa 5? Iki lho, nggak ada kambine mas. Oh, lemari baju 3 pintu. Nah iki full kayu jati toh. Oh, iya. Laci loro. Siap. Nah, masuk toh. Heeh. Nah iki enak sap-sapane neh. Oh iya, Jos toh. jos tenan iki. Nah, ini nomor 5 loh. Heeh. Terakhir ini mas. Ji oleh neh. Aneh neh. Kok enam kaya ramen to? Di 6 ini. Apa iki nomor 6? Aduh mas. Wih, akeh barangmu ya. Lho, tak kei 2 pintu. Wah, motif polos iki ya. Polos. Hmm. Bahannya kayu jati kabeh kaya iki lho mas. Jan. Jos toh. Heeh, mening iki. Iki wis gawe laci. Loro. Oh iya. Nah, Kuwi plus 11 juta tak kei 6 mas. 6 iki nggo sakmono kuwi, Mas. Iya toh. Tenan ora weng ku. Latan tapu iwa jenenge bakul iki piye to mas? Penting amanah lho mas. Oke, lah